sawang-sawangin ta? Di sawang-sawangin mau ke seragame bos geng iki ta? Iki kayak pemain bola. Lah kok apik karo sinomane ke lho? Iya apa ora? Iya. Kayak kejawen jan anu ya. Iya. Lah ijolan ta pengen karo Jolan. Oh alah. Oh iya, sen guyu sen. Ser, ayo Ti. MBG Mas Balil ganteng. Buat Mas Bagas ganteng ya, Mas Bagas ganteng lah itu yang diaturkan dulu. Balil. MBG Mas Bagas ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah gas. Emang ganteng aja. My little bolu ketan. Yolah. Bos geng. Media taman. Yo, yo, yo. Asik, asik. Asik mas ya. Mas Bagas pancana ganteng. Yo, yo, yo. MBG Mas Bagas ganteng. Iya, Cok. Suwindu suwe lawase. Kowe lunga ora pamit doang ayu papujanku. Ati susah mong kangen siramu. Rino wanita anti-anti. Rasa kangen ora bisa mari. Yo mun sira sing bisa nambani. Mas Bagas paling ganteng. Aduh di sini gemberbek banget Pak suaranya. Ini loh cedak, ini kuping saya gemberbek di sini. Kono ndek Apa ada ya. di sini? Ajeng Nanti latih. dulu. Pak jenengan rekamawan nggih. Lah Balik pulang, dalah. monggo. Mungkin jenengan balik mriki meleh nek musiknya mandek. Ayo toh Pak. Didangu ngresake napa Mbak Di Siti? sini tuh terlalu sempit loh, enggak enak. Ya iki lho sing ya iki nyapa lah Den, enek wong adel barang. Adol apa Ti? Adel suara. Oh iya betul. Nah. Iya Ti, heeh Ti, ayo. Lah nggih. Heeh. Lah Pak iki lho sing ora nanggap pani nyeluk bayi yo iki prayo Sing dikersake apa coba ditanya didangu. Nanti minta lagu apa? Apa? Oh, sing bayari Pak iki lho wisan. Oh, khusus Sinoman. Apa? Nggih. Bocah gunung. Bocah gunung. Bos Hais. Ayo Bos sawer Hais. dulu. Hais. Bocah Hais. gunung ser. His. Iki bocah his. Bocah gunung lagunya Hai Is. Hais. Heeh. Jaluan kok. Nggih diteruske. Kok malah aku arep ditabrak ya kene iki bolak-balik ditabrak Ora apa-apa. Klangenane mengke disembadani bakdo Bocah niki. gunung. Nah.
Diteruske sik lagune. Kula teng mriki mawon nggih. Ya. Jangan lupa lo ya. Ongkek ti aja. Aja. Bisa. Ya kuwi. Aja sumelang. Wi lo tak Aku lali nomornya. Aja sungkelan. Aja sumelang wadah. Jadi popo-popo. Jadi popo-popo-popo-popo-popo-popo-popo. Ora suwi. Bisa sumending. Sing siji wedi Mas. Siseku. Lah sing siji malah wedi. Ya. Ya. Pak ngene lho. Bos geng lagi. Ayo Pak. Ayo toh Pak. Penak-penak iki nggo. Iya benar bos geng. Bos geng. Ya. Ayo sikati. Ayo. Iya. Jojo. Makasih ya Pak. Kico. Kico. Kicau mania. Ayo. Ayo Pak. Suwe lawase. Ada baik kok. Kowe Ada baik kok. ora pake takut. Iya. Aduh Terima kasih. wong ayu babojanku. Nah ya Kak Pak ya. Ati susah Kon ngene Pak. mokangan seliramu. Awah. Lu kerarap bisa tur. Mana masa to Pak? Lah ya, enek bojone wedi ya Pak ya. Sliramu. Tekan di to. Ayo. Pak. Aduh, Asik. aku juga Tung tung tung. Aku yo mentolo pengen rasa Den, kangen Dari. ora bisa mari ya mung sira sing bisa Pak, jenengan ngersake napa? Kemaluan Iki kok dibayari iki, kali Nak. Pak His. Bocah gunung bakdo lah jenengan. niki lagune Lah jenengan ketek manut dicangkepke. menen karo kancane lagune iki. Oh iya, tapi Oke. sik ketoke haus mimik sik monggo. Wah. Seger. Iya. Nyambiti Lah alah. iya. Lah digoyang piye-piye ke meneng ae ke Mas. Piyai nek menep ing raos ki ya ngono kuwi ya. Lah nggih. Lho. Anggo blok-blok bareng. Ya. Sus